Allah, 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 لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي نبي كان أصل التكوين من أهد كن فيكن يا غرامي نبي كان أصل التكوين من أهد كن فيكن يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي أياما جاءنا حق النذير مغيثا مسبلا سبل الرشاد أياما جاءنا حق النذير مغيثا مسبلا سبل الرشاد صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله يا الله رسول الله يا ضوء الجبين ويا من جاء بالحق المبين رسول الله يا ضوء الجبين ويا من جاء بالحق المبين صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين لنقطة تعيين
النسيم تهدى إليك صلاة لم تزل تتلى عليك كمعطر النسيم تهدى إليك صلاة بالسلام المبين للنقطة تعيين يا غرامي صلاة بالسلام المبين للنقطة تعيين يا غرامي يا رسول الله يا حبيب الله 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 يا رسول الله حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله يا حبيب الله يا رسول الله حبيب يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اضربوا يا أهل المساني فهزار اليمن غرات واستضيئوا بجمالي الله الله فضى في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء الله الله جمع الفخر المؤابد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب
الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي ربي كل حمد جل أن يحصره العاد إذ حبنا بوجودي مصطفى الهادي محمد صلى الله عليك يا نبي صلى الله عليك يا رسول يا جد الحسن والحسين صلى الله عليك يا نبي يا رسول الله أهلا بك إن بك نسعد وبجاهه يا إلهي جد وبلغ كل مقصد مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا أهلا وسهلا مرحبا. Semoga menjadi kedua pemelai yang sakinah mawaddah warahmah. Selamat menempuh hidup baru untuk Rika dan Mas Sugeng. Semoga bahagia sampai tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rinanggo sagonge panghormatan para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang dugi bekten. Bagha mulya dumateng ingkang hamengkugati. Ugi dumateng sedaya tamu rawuh ingkang sampun rawuh wonten dalem mriki. Saderengipun pangapunten mbok bilih kawula kumawani jumangta wonten ngersa antika sami mboten ateges ngrangi trapsila lan sibasita ananging kawula anamung mundi dawuhipun ibu ngasirah sak keluarga nggih menika kapurih ngaturaken gambar sawung lan ing mriki mbok bilih wonten kirang langkungipun menapa sampun dipun tampi, Pak? Dipun tampi, Pak. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene rawuh kula sakanca sampun dipun tampi kanthi lega-legawaning manah. Ing sawekawit sampun kula aturaken mbok bilih kawula sowan hanang mung bekta gambar sawung ingkang minangka uga rampinipun dawuh ingkang kitemanten lan temanten sak mangke. Lan mbok bilih wonten kirang langkungipun lumantar kawula ibu ngasirah sak keluarga nyuwun gunging samudra pangaksama ingkang tanpa pindhan mekaten. Nggih dewa sami-sami semanten ugi kula minangka mewakili Bapak Sumardi bepide anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang trapsila menggahipun panjenengan kula nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun Pak. Ngaturaken gunging panuwun dene kawula mboten saged matur ingkang kathah mbok bilih wonten
Rembag kula saking saklimah tindak kawula saking sapecak. Boten meranani wonten panggalih panjenengan sami kawula nyuwun gunging samudra pangsam ingkang tanpa pindan. Saking kawula sami-sami. nggih saking kawula kula cekapih semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sedaya pendherek temantun kakung ingkang tansih dhateng margi sumangga kula aturi lumebet dhateng papan ingkang sampun dipun sediakaken kaliyan Bapak Sumardi. Sumangga sedayanipun kakung sawana putri. Matur suwun. لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب هداك الكون رهيب رحمة الهادي القريب حديثك النهور العزيب جوارك الغصن الرتيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك الروح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد يا طبيبي يا ممجد أنت ذو الفضل المؤيد جل من صلى عليه. Babaring sedya tumapak ing tata cara piniji keparengipun pepundhenipun Bapak Sumardianto Ibu Wariem ing pangajab samangki mbok bilih panggihipun Sirat Maja manten sarimbit kaparanganut ngendikanipun pujangga ingkang sampun bidaya kirangsa langgengipun samangke tabuh setunggal pramila kunjuk sagung para tamu kakung semawana putri daya-daya katuran tumuju wonten ing madyaning sasana pawiwahan tumuju wonten ing sasana parenggan kang sampun pun samaptakaken dening para kadang-kadang Krida Dharma samangke keparengipun nggih pun badhe asung jurung donga pangestu pepundhenipun Bapak Sumardianto sekalian Ibu kedipun ngaturaken pawiwahan wonten ing kalenggahan prasaja mugi tansah winanggung saka pagi mbok bilih mekaten. Kaparengipun Ibu Pangkarengga busana mbok bilih dereng paripurna. Kedipun hampratisaken Sirat Maja manten kakung saking sasana busana pramila sepindah malih kunjuk sagung para tamu ingkang katemben rawuh monggo. Daya-daya arsa tumuju wonten ing madyaning sasana pawiwahan. Sasana palenggahan niki ngarep kursine sik akeh sing godhang. Daya-daya pinurwakan adicara waleng kalenggahan sang prasaja menika sampun sapeko Mas Wito. Ya, ndadak diitungi ora? Ngendikane ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadratal muhtaram para alim saha para ulama, para kiai, guru santri ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi
ingkang dahat kawula bekteni lan ugi kawula tenggo mawidya kasana saha pitutur luhuripun rinten belasan dalu. Para pepunden, para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun tuhu pana ing pamawas lebda ing pitutur, ugi kiblating panembah ingkang pantes pinundi saha kinabekten, para sarjana sujaning budi, para priagung pangemban saha pangembating praja minangka pandam saha pandaming kawula dasih ingkang pantes sinudarsana, sumrambahipun para tamu kakung sumawana putri ingkang tuhu dahat kalingga murdaning akramili nangkung. Kunjuk pepunden pun Bapak Semardyanto sekalian ibu kariyem ingkang hapegugati ingkang kami nuryaken dening Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur tetap kunjuk dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karanten saking nugrahanipun kula jengandika wonten ing kalenggan prasaja pinaringan sehat satemah saged rawuh wonten dalemipun pepunden pun Bapak Semardyanto ing pangajap kepareng-paring jurung donga pangestu sangestraning panjenenganipun pepunden pun Bapak Semardyanto sekalian ibu genipun hana tepi sudarmaning aspuh ing rakit sekar cembaka mulya Maha Suta Pahargya Siwi deninggi putra putrinipun ingkang sesilih Mas Ayu Roro Rika Rahim kepareng kajatu krama kaliyan Nak Mas Bagus Sugeng Haryanto deniki tandaya jalu saking pepunden pun Bapak sambiran sekali ibu ngasirah mijil saking Parangtritis. Salawat salam tetep kunjuk dhumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng-paring tutunan dapat umat Islam sabudayanipun menika wiwit jaman pepeteng dumugi jaman padang kalebet jaman sak menika ingkang kita lampahi lan ugi kula jengandika ingkang mawantu-wantu pitulunganipun wiwit donya ngantos dintening pepeteng suci samangke. Mbok bilih mekaten para rawuh kakung sumawana putri sinubahing pakromatan wonten ing mriki kawula minangka piniji Hanjejri wajib minangka pangandaliwara inggih mundi dawuh keparengipun pepunden pun Bapak Semardyanto sekalian ibu ingkang parikedah mritetesaken lumadine ngadicara pawiwahan prasaja wondini saderengipun kawula hambur wani lekas waha wekasing karti gadining sedya sepados purwa madya wasana kalih sing ngrubida niring sambi kala mawantu-wantu sepindah malih muji syukur ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi panjenengan pepunden pun Bapak Semardyanto sekalian ibu tansah nggihipun hampegugati tansah winengku ing saka basuki mbok pilih mekaten. Para rawuh kakung sumawana putri sinubahing pakurmatan wonten adicara ingkang sampun karantam karinumpaka sakala wangsa ingkang kos pindah pambuka paripurnaning pambuka mbok bilih wijilipun Sirat Maja manten putri saking sasana Panti Busana ya tumuju wonten ing sasana ring kahangkrantu laksitaning adicara wijilipun Sirat Maja pinanganten kakung saking sasana pamondokan niki sasana Palerman ya tumuju wonten ing madyaning sasana panggih kepareng samangke mbok bilih pun arsa kapanggihaken hanut satataning adat widhi widana ingkang sampun lumampah wonten ing laladan jeruk nggih. Jeruk niki wewengkon Kali Klampok. Nggih. Masuk nek dukuhan Diwi. Ingkang badhe dipun panggihaken pujangganing pawiwahan nggih panjenenganipun mbok pilih menika Ibu Pangrengga Busana saking Ibu Kahar mijil saking laladan bareng atine ngrat pernanipun panggihipun Sirat Maja manten saripit daya-daya pun kalajengaken kerobongan jangkep wiwit saking sungkeman ngantos paripurna pernaning kerobongan jangkep daya pun kalajengaken wujudipun adicara tangkap wacana wonten ing mriki kula pun nampi pungguh adicara tangkap wacana wonten ing kalih perangan ingkang pisan nggih menika pasrah panggala pentah kalajengaken panampi pernaning panampi Sirat Maja pinanganten sarimpit
betawis dangung genipun lenggah wonten madyaning sasana palenggahan keparengipun ing anjarengipun jengkaraking saking sasana rinengga tumuju wonten ing madyaning sasana panti busana arsang raja wujudipun busana kanalendren santun busana kasatriyan pun keparengaken kalajengaken mbok pilih purna kawijelaken pun ngadegem busana kasatriyan sawetawis kalajengaken gojekan sawetawis panjenenganipun kadang manggala dumes sapanggipun kalajengaken Kastungwara tewasan doa tanda yekti adicara wonten ing kalenggahan prasaja pun paripurna purnaning adicara menika pilih sirat maja pinanganten sarimbit pun kajengkaraken wonten ing pipara ngajeng kangge anguntataken sadaya para tamu saperlu jawat asta mbok pilih mekaten para rawuh kakung semawana putri sinupa ing pangurmatan mekaten monggo rancak rerencaning adicara pawen prasaja kepareng sumangga mengaji bicara ingkang kaspindah daya-daya tinarbuka adicara menika kita bika sesarangan kanthi wasan basmalah bismillahirrahmanirrahim daya-daya keparengan jengaken adicara candhaipun nggih menika wijilipun Sirat Maja manten putri konjuk panjenenganipun Bapak Sumerdianto sekalian ibu monggo tumuju wonten ing sasana panti busana yang ngapit Sirat Maja manten putri daya-daya kawijelaken saking sasana panti busana tumuju wonten ing madyaning sasana rinengga konjuk ibu pangrengga busana mbok bilih pun purna pun sawega enggati samapta idur samangke kepareng atur paring cecala dhateng kawula mbok bilih mekaten. Nggih, pripun Mas Wito pun siap napa dereng? Dereng nggih. Mbok pilih dereng sabar sawetawis. Wong karundine ya sik yahene jam pira? Jam 12. Niki wau mantene rawuhipun rada siang merga napa ngloloni pengiringe kengko nek ndelok resepsi arti buarne sing biasane ngarit-ngarit dhisik dadi kengko wis lega ora nek penggawean. Mulane niki sabar sawetawis mantene ora usah digesusoni. Niati ndelok resepsi mangke kasuwun ngantos titi purnaning gati pawahan wonten ing kalegan prasaja. Wapilih mekaten. Nggih, niki dan sewu. Kepara niki sing jero niki ndang dintekno seneke. Mergo ketoke sumuk gigi pasan. Kula mon gembrabyas. Pripun Mbak Sri sampun? Nggih, wis tak enteni, mpun. Mbak pilih sampun sampai ke gati kepareng tungkap adicara candhaipun wijilipun Sirat Maja manten putri saking sasana panti busana Kyarsa tumuju wonten ing masasana rinengga lampun Tacinandra tadya Sekarteja manjur Winur Gandaweda kasiliring samirana manda Punagata indah king pagargiyan wonten ing kalenggan prasaja
Nalika samana-wana titeng Gusti kang ngarepi pawestri pun mijil saking sasana panti busana. Pun mijil saking sasana panti busana datan mantra-mantra titah pindha widodari angejawantah. Pranyata poto tandani Sirat Maja pinanganten putri nganggo busana lirmemba busananing Prameswarinata. Tinon saking Mandra Abjara sumunar wasana gilar-gilar. Anganggem busana kang sawiretna mombyar busananira. Ating dalep biar pating lepan surat lamun katempuk sunaring pandap gorong kang angkrengganing Sasanawadi. Panjayah Kartika kasilih ing pernah. Kadipun lumaksana nalika hapit Rama Ibu nggih pangembaning Sirat Maja. Mantan putri kang hanggung kendel tindake sapecak mengko sapecak tumoleh. Seng seming Waradaya katriya mring tembene kang winisuda. Anoleh kanangkiring sajak sarju kang tumuju menilani balu daging para tamu. Nalika samana wis kebak ngambar jroning paewahan. Peswerat tenggokian ingkang tinuju nalika samana Sirat Maja pinanganten Carimbit. Kanthi kebak anggone narar sang rantu nacitaning adicara candhaipun. Pringgih jalipun Sirat Maja pinanganten kakung saking sasana palerman tumuju wonten ing madyaning sasana panggih. Nalika samana pun nampi wujudipun pagerayu pager ingkang sampun ngasta wujudipun rasa blangka tilam lampet neninggi sindung binayang. Arsa kali wujudipun kembar mayang. Kinarya pangapiting Sirat Maja pinanganten Carimbit mbok bilih samangke pun arsa kapanggihaken. Wonten ing madyaning sasana pangkandha anut sata tering adat Widhi-Widana ingkang sampun lumampah wonten ing laletan jeruk lamlik lampok hatining rat. Tengenik Sabta Widodari tumuruneng yang maraca tunduk angesta puspita renonce mreng satriya kang luhur kang wis labuh labet mring Gusti Kinanjar Wayutama Sekar Dewa Daru kang sinebet kembar mayang iku dadya
syarat jarana wigati tumrap kang mantu putra tak terus nang ngopo iki aku nek bareng ngene pemawakmu sing nyanyi mbiyen emoh kosek kebareng nalika samana Sirat Maja manten putri wis kalenggahaken wonten ing sasana rinengga kanthi kebak angono raras angrantu wijilipun Sirat Maja manten kakung saking sasana Palerman tumuju wonten ing sasana panggih wapilih kepareng samangke satunggal panggihipun Sirat Maja manten saripit kunjuk saking para tamu katuran jumeneng sawetawis kangge ngestri saha jurug donga pangestu Sirat Maja pinanganten saripit nggih kepanggihaken monggo keluarga ageng saking manten kakung kandharekaken wijilipun Sirat Maja manten kakung tumuju wonten ing madyaning sasana panggih nuli kapanggihaken nggih kalian bojangganing paewahan anut satataning adat ingkang sampun lumampah wonten laten niki lamun tadi sinendra tadya tantaka mulyang masyalabuh gedekno saiki Mas monggo jumeneng sawetawis para ibu bapak nggih wijileken manten kakung monggo kintar-kintarku menyar mawa Prabowo sumirat babar Tejamaya nalika samono kawistara tejanipun Sirat Maja manten kakung ingkang sampun henggo busana nirimi busananing nata lamun to kadulu katon agung Prabu Mewah Prabowo kakandika keluarga ageng ingkang wijil saking laladan mriki kewala nalika samono Sirat Maja pinanganten saripit saya caket tindakira wis paripurna nggen sami ambalang kantalan daya-daya Sirat Maja pinanganten saripit sigra tangkeping asta sigra tangkeping asta kadhawan japa mantra sekti kalian ibu panggrega busana kebujaganing paewahan ing pangajam mugi inggih dipun gabiru wonten ing madyaning bebrayan agung Sirat Maja pinanganten cerit tansah manggih ayu ayom saged angayom wis satemah dados keluarga ingkang ayem tentrem keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nalika samana katingal kambang kumambang tripuspita warna meladi mawar saha kandhe salebetipun Bakara Kencana mawar lamun to winawar tembung ing manis awit saking kedaling lati Priyatnaja pinanganten kakung satemahku mandhel nalika samana kawistara Sirat Maja pinanganten saripit pun kaptoran wujudipun panjang ilang panjang wardine dawa ilang pun mastani mugi inggih dipun gebir wonten ing padyaning bebrayan agung ilang menapa ingkang dados senthek sengkala ilang Jaka Mewah Kenya paraning sedya arsana karakan wiji sejati kinariyos ing durmuru
lumantar tuntuming nala padaning netra Jeratmaja pinanganten putri satemah anjengku pring pepadane ringkang kakung arsa miji samparan Jeratmaja pinanganten kakung sapusna Jeratmaja manten kakung hamidak wujudipun handika amengku werdi dadanana kang pantes hangayomi hangandi mring kiblating panembah Kajari Sang Binagus ingkang rasa hangandi hanuntun dhateng rek ingkang tampan dari kasampana Jeratmaja pinanganten kakung pinggah inggilipun kang kastubun dari niki garu pasangan panggih mandring pribadi mugi-mugi sampun ngabir wonten ing madyaning bebranya agung satmah dados pasangan kang sejati wiwit beda kantos pertenging dalahan samangkaya astara pun pariwerna ngenipun anjeng kupring pepadane Jeratmaja pinanganten kakung dede Jeratmaja pinanganten putripun astara jaman arsa sekajajaraken sumanding pinanganten saripit arsa kajajaraken sumanding kanthi kekandhan asta keketrak-keteng nganggo logo piring bulut dene pangembaning Jeratmaja pinanganten saripit pun rama segala ibu asung pralampita Jeratmaja pinanganten saripit kun arsa katrunjukan wujudipun tirta wening werdinipun manunggaling jalu dalah pawestri kanthi wening saha meneping kalbu babri kawustaripun paripurna nggenipun ngaturaken wujudipun unjukan wujudipun tirta wening Jeratmaja pinanganten saripit arsa sinegepan wujudipun sindur kang werna rekta lan seta warna rekta lan seta wardinipun mugi-mugi Jeratmaja pinanganten saripit nggenipun gembir wonten ing madyaning bebrayan agung tansah wani amara bebener wedya parang kanistan arsa lumampah rinanggul kinembekit kembit tumuju wonten ing madyaning sasana palenggan Tengging sasana rinenggo kanthi lumampah menggak krama lonan tindak ira Jeratmaja pinanganten sarimbit kadhaken Rama mewah ibu dening Rama ibu aja santi jaya jaya wijaranti prapteng palenggahanira arsa kalenggahaken wonten ing dabar palenggahadat dampar kencana dinamekan babut sinebaran gondo nintri puspita warna pramila datan lokal wonten ing madyaning sasana pewakan wonten ing sasana rinangga kanthi kebak ngambar gondo warung awit kathah kabaran karek ingkang sampun nggih pun monggo nggih niki dipun pratisaken Mas operator nggih ditek-itek Pak nuku-nuku.
Sahabat awal serat WhatsApp dengan nganten sanebet kon pakaping nggih mbok pilih kadang juru foto monggo dipun pundhut gambaripun langkung rumiyin nggih foto catur werda Rama sekalian ibu sekalian perkawis samangke daya-daya pun kalajengaken adir candhaipun krobongan jengget nggih foto langkung rumiyin nggih Banjur sagung para tamu sabar sawetawis niki awane sumuk kula nggih sumuk padha mawon. Nggih, Mas operator monggo niki dipun dandani riyen Mas ben ora wah-wah. Nggih. Heeh, pateni dhisik tak enteni. Nggih, dibakoi ning kene sing kene Mas, sing kene. Nggih. Dibakoi sahabat awis monggo nggih tasih dipun pundhut gambaripun samangkipun daya kalajengaken adicara krobongan jangkep sing bakoh pokoke dijajal-jajal ubah-ubah no piye nanti teki wong anggen arep demek nek matmu mati ditemplek ning sikil kursi pring ngono lho ben ora wah-wah rada cilik Mas kakak Mas bekti kula katur nggih iya sira ngaturake pangabekti wis tak tampa garwanipun Kakang wong ayu ndak sawang kok kaya kusut gumayamu ana ngomong sejatine inggih Kang kula kalih panjenengan mriku sampun dipun panggihaken bombong raos sing penggalih nanging kanjiling manak dereng ngaturaken sungkem wonten ngarsanipun Rama Ibu. Oh, kuwi to. Inggih Kang. Yen kaya mangkon luhur kang dadi bebuden wayu tak kanthi sowan ngarsane Rama Ibu. Aturake sungkem ya. Babar pisan njaluk pangapura. Inggih Kang Mas ayo Rama Ibu bakti kula katur nggih Rama Ibu lan ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah dene kula timur ngantos sing diwasa ingkang tansah asring damel kuciwanipun Rama Ibu dosa menapa ingkang kula sandhang menawi boten ngaturaken sungkem ngarsanipun Rama Ibu lan nyuwun pangapunten awit Rama Ibu menika pangeran kula ingkang katon wonten ridhanipun Gusti Allah nggih ridhanipun Rama Ibu wonten benduning pangeran inggih benduning Rama Ibu lan ugi nyuwun pangestu mugi ngen kula ngebro wonten ing madyaning bebrayana agung menika tansah jinangkung kang maha kawasa nggih Ibu. Iya pun Rama lan Ibu mangestani tak dongake muga-muga anggonmu ngebir madaning bebrayana agung iki tansah pinayungan karo Kang Maha Welas ya nggih. Inggih matur kenging panuwun Ibu. Heeh. Kono sowan ngarsane Rama Ibu sing sapa Buri
Monggo punapa darunaning Sirat Mojo pinenganten saripit kang aros sanjeng kumring pepadhaning Rama Ibu. Iling-iling nalika samana pun bapa ingkang kampun kawuh ngukir marang jiwa lan ragane. Dinipun ibu ingkang sampun dados papanipun Yuga Brata Nawa Candra dasa hari dangunipun. Linteraken wonten ing jagat padhang kinarya lestari nidumuwuh. Anengkang sampun kawuh anggala wendah wit timur ngantos ing diwasa. Sirat Mojo pinenganten saripit ingkang tansah anggung ginunggung mring pepoyaning kautaman. Tansah wani marang bebener wedi marang kalisan lo datan moka. Kalau untuk Sirat Mojo pinenganten saripit kang ngarasan jenggo mring pewatening Rama Ibu. Nalika samana kawistara pun paripurna ngenipun anjung gumring pepadhaning Rama Ibu. Sirat Mojo pinenganten saripit kang ngrasa netepi adatipun kakung kedah paring gunakaya mring temangten putri. Nalika samana Sirat Mojo pinenganten putri wus kepareng angasta wujudipun klasa bangga tilam lambus. Kinarya tadhaing gunakaya barengipun ingkang raka yayi garwanipun kakang iki gunakaya paringipun kakang tak paring kesarem kabeh tampa kanthi suka lan bombong ing penggalih mulya wong ayu. Estu mbok pilih menika sampun dipun paringaken dhateng kula matur gunging panuwun nggih Kang Mas. Prayogi dipun titipaken Rama Ibu langkung mbok pilih samangke kula panjenengan menika sampun adiyosa. Kepareng suwun malih nggih Kang Mas. Prayoga ngono. Rama Ibu menika gunakaya paripun Kakang Mas Sugeng Haryanto. Adhepaken Rama Ibu nanging kok pilih benjang kula pun nemahe butuh kasuwun malih Ibu. Kepareng sampun paripurna yen dipun ngaturaken gunakaya katitepaken Rama sekalian Ibu. Sirat Mojo pinenganten saripit narsa gembul bijana ning dahar walimah. Dahar sesarengan kanthi dolang-dolangan. Kang Mas Sugeng menika daharanipun Kang Mas. Iya. Rasane rasa marem-marem pun kakang yen dahari ora bareng karo marang sira Kyai urusane kurang mirasa. Menapa mangkaten Kang Mas? Empun goro nggih Kang Mas ora tenan. Kanthi tulang-tulangan pun sarananti kaping 3. Awistara eca sanget Sirat Mojo pinanganten saripit ganipun dedaran ngantos tondak tanduk. Pepire kapareng sampun parnipurna nggih dahar pun kanthi sarana kaping 3. Nggih. Mbuh kleru nek ngitung mbuh ora. Nggih sareng.
kalajengaken ngunjuk trucus degan kanthi liju Sirat Paja pirenganten sarimpit Kawistara pun paripurna wujudipun adicara krobongan jangkep menika wit saking sungkeman ngantos ngunjuk tirta datan wonten ingkang karempit sadaya pun kalampahaken kanthi lulus raharja boten wonten alangan setunggal menapa pramila kunjuk sagung para tamu semene aturan lenggah kanthi mardu samardikaning pangkalih sinaosa menika awane ungkep karanten pun daya-daya kalajengaken adicara candhaipun inggih menika adicara tanggap wacana lung tinampen kepareng samangke ingkang minangka talang atur utawi duta sara saking panjenenganipun pepundhen pun bapa samiran sekalian ibu ngasirah menika kunjuk dhateng panjenenganipun kadang sepuh panjenenganipun Raka Mas Suparno ingkang minangka talang atur kepareng wapilih monggo Bapak Suparno katuran tumuju wontening sasana pawedhar sabda tumuli ngaturaken wujudipun pasrah panggala wendah sasana swasana monggo kalodharaken cekapipun kunjuk panjenenganipun soleh kadang pisan monggo kadra jengker saking sasana palenggan tumuju wonten ngajeng mriki nggih ngandhapri ngapit Bapak Suparno nggih ngaturaken wujudipun pasrah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin ala nasta'ina umurid dunya fiddin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dumateng para sesepuh, pinesepuh, para pepunden, aji sepuh ingkang tansah kinurmatan. Dumateng para yai, para alim ingkang tansah lebdo pangandika luhur ing pitutur aji. Ugi dumateng para pangemban pangbateng praja ingkang tansah sinudarsana boten katalumpen dumateng ingkang hamengkugati ingkang kula hormati ugi dumateng para pirawuh para tamu undangan kakung Swawana Putri ingkang kula hormati. Ugi katalumpen boten katalumpen ugi dumateng temanten kekalih ingkang berbahagia. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula matur sepindah monggo tansah sesarengan muji syukur nuwun ngersa dalem Allah dili menapa kula lan panjenengan sami ing siang menika tasih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan ingkang salah satunggale inggih menika ingkang arupi kasehatan sehingga kula lan panjenengan sami
ing siang menika saged rawuh wonten dalem mriki kanthi keadaan sehat walafiat, boten wonten alangan satunggal punapa, bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun sholawat salam tansah kunjuk atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kawula panjenengan sami antu-antu syafaatipun wiwit donya menika ngantos dumugi ndelan sakmangke bi qaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para bapak, para tamu undangan ingkang kawula hormati, pangampunten saderengipun mbok pilih kawula kumawani cumantaka wonten ngersa ndika sami boten ateges ngirangi trapsula tawin sibosita, ananging kawula namung wakil saking ibu ngasirah sak keluarga kapulih masrahaken temanten kakung. Anamung saderengipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan dene rawuh kala sakanca sampun dipun sambut kanthi gupuh saha iguh saha lungguh saha pasugatan ingkang ica saha mirasa pramila ing mriki kawula minangka sesulih saking pandherek temanten namung ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pindhan. Dene salajengipun kawula minangka sesulihipun ibu ngasirah sak keluarga namung nderek salam takdim dumateng keluarga mriki, mugi-mugi keluarga mriki tansah tenebihna saking Pancabaya, celakna saking Gemaharja. Para rawuh, para bapak, para ibu ingkang kula hormati, ing sakawit kawula minangka sesulihipun ibu ngasirah kaburih masrahaken Nak Mas Sugeng pramila ing mriki ing wekdal menika Nak Mas Sugeng kawula pasrahaken dumateng keluarga mriki kanthi pasrah bongkokan. Masa borong nganggenipun nggala wentah Kang Putra. Masa borong anggenipun momong Kang Putra. Pramila ibu ngasirah ugi boten betakaken menapa-menapa, namung sowan wonten dalem mriki namung dipun betakaken pandherek saha sanak kadang. Pramila pangapunten ugi ing kala wau mantenipun dipun tumpakaken nangkong. Pangapunten Bu, mbok menawi kirang sopan nggih. Menika kanca-kanca manten wonten sing nazar mekaten. Kok keteges mboten sopan mboten. Kanca-kanca temanten wonten sing nazar, mbok bilih mangke mantenipun Mas Sugeng dumugi dalemipun temantren putih dipun tumpakaken angkong. Pramila lumantar kawula nyuwun pangapunten ingkang sagengangipun. Boten ateges menika kirang sopan boten. Amargi nazar menika kedah dipun leksanakaken mekaten. Nggih mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang sageng-agengipun. Para bapak, para ibu, para tamu undangan ingkang kula hormati, dene salajengipun kawula minangka wakil saking pandherek temanten mbok bilih wonten pandherek temanten
ingkang tindakipun kirang menuju prana kawula minangka sesulihipun ugi nyuwunaken gunging samudra paksami ingkang tanpa pindhan. Para bapak, para tamu undangan ingkang kula hormati, dene salajengipun sak sampunipun pawiwan sak mangke kula sak kadang anamung nyuwun donga restu panjenengan sami mugi-mugi sak wangsul kawula saking mriki mangke boten wonten alangan satunggal punapa. Para bapak, para tamu undangan ingkang kula hormati, aneng mekaten anggen kawula matur kawula mboten saged matur ingkang kathah mbok bilih wonten kedalipun atur kawula nyuwun gunging samudra paksami ingkang tanpa pindhan. Saking kawula kula cekapi semanten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis gamlang saudara waca kaduk lurus semua ngarah prono menapa ingkang dipunaturaken minangka duta caraya tretelang atur saking panjenengan ibu-ibu ngasirah pepilih mengatur sampurnaning adicara pasrah panggulawentar daya-daya pun kalajengaken wujudipun panampi wonten ing mriki kula nampun nampi seratan mungguh ingkang kawogan ingkang minangka dados duta tretelang atur saking panjenengan pepundhen pun Bapak Sumardianto kunjuk panjenenganipun pepundhen pun Bapak Sarmin. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Sarmin monggo katuran jengkar saking sasana palegahan tumuju wonten ing sasana pawedhar sabdo tumuli ngaturaken wujudipun panampi sasana swasana semonggo kelentaraken sacekapipun. Monggo Bapak Sumardianto sekalian Ibu nggih katuran tumuju wonten ngajeng mriki hemapit Bapak Sarmin nggih ngaturaken panampi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula wangsuli malih amargi dipun ndongaaken boten purun mangsuli ndongaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih amargi Allah Ta'ala niku remen barang ingkang ganjil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayya wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun al-ayah. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati wa man raghiba sunnati fa ala samini al-hadis. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula hormati lan dumateng sesepuh bini sepuh sahaji sepuh ingkang kula hormati lan dumateng penderek temanten kakung ingkang kula hormati ugi lan boten katalumpen dumateng temanten sekalian
ingkang kula hormati ugi lan dumateng para bapak, para ibu hadirin wal hadirat ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala ingkang kula hormati. Langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken puja lan puji syukur dumateng rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa wekdal siang punika kula lan panjenengan sedaya saged bermuajah saged silaturahmi dhateng mriki majelis inggih menika majelis Walimatul Aurus wonten dalemipun Bapak Sumardi. Kanthi keadaan wilujeng mugi-mugi mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma amin bi qaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang kaping kalihipun shalawat dan salam mugi-mugi tetep kunjuk dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita dherekaken syarat lan syariatipun semanten ugi ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wonten ing donya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin bi qaulina Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumateng para bapak, para ibu hadirin ingkang kula hormati, ing mriki kaula minangka sesulih saking Bapak Sumardi sak keluarga amargi menapa Bapak Sumardi badhe matur piyambak dumateng panjenengan sedaya mboten kuwawa. Kapurih kula mewakili matur dumateng panjenengan sedaya. Aturipun ingkang sepindah inggih menika ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng ngraosaken pasugatan ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya. Mbok bilih anggenipun paring pahormatan, palenggan ugi pasugatan menika kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya Bapak Sumardi sakeluarga nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Kala wau wonten salam taslim saking temanten kakung inggih menika salamipun kula jawab. Mugi-mugi kemawon keluarga temanten kakung ingkang dhateng dalem pikantuk barokah saking rasa dalem Allah Subhanahu wa taala wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, bilih kala wau temanten kakung sampun dipun pasrahaken dumateng keluarga niki utawi dipun pasrahaken dumateng Bapak Sumardi sak keluarga. Pasrahipun nggih kula lumantar kula tampi kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi Bapak Sumardi saged anggula wentah putra ingkang enggal menika. Mugi-mugi Bapak Sumardi boten beda-bedaken antawis putra mantru utawi putranipun piyambak. Ngaten Bapak Ibu. Lan dumateng para bapak, para ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, anjenipun nderek sunahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngibadah ingkang paling dipun remeni sedaya manungsa menika inggih menika nikah. Nggih ta Bu nggih? Nikah niku dipun senengi. Amargi napa? Nikah niku sampun nderek sunahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nikahu sunnati menika nikah derek sunate sunahe Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning pun ngantos cekap niku Pak nggih napa ingkang dipun syariataken kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam salintunipun inggih menika nikah nika wonten malih. Lah niku dipun pikir piyambak-piyambak ngoten. Dumateng para bapak, para ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, lan Bapak Sumardi mbok bilih samangke sampun paripurna penderek temanten kakung mbok bilih jengkar saking
pawihan menika Bapak Sumardi namung nyumbahaken sugeng kundur, namung ndedongaaken mugi-mugi penderek temanten kaking temanten kakung saking tebih Pak nggih. Penderekipun temanten kakung lan temanten kakung niku tebih sangat. Saking pundi Pak? Karang Tritis. Kala wau sampun dipun tumpakaken napa? Arko. Alhamdulillah nggih. Saking tebih dipun tumpakaken kados makaten menika. Jadi nggih kedah dipun syukuri amargi wonten ingkang nazar. Nazar niku nek mboten dipun bayar, nggih. Nek mboten dipun bayar niku nggih tetep utang. Nggih. Pramila saking menika nek gadah nazar niku kedah dipun selesaiaken. Dipun sauri amargi nazar niku termasuk utang, dipun bayar. Lah niku sampun dipun bayar, mugi-mugi sampun dipun nggih menika dherekaken penderek temanten kakung sedayanipun ugi ingkang gadah nazar menika sampun luar lan temanten sekalian mugi-mugi anggenipun jejodohan badhe bangun rumah tangga menika mugi-mugi dadosa rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Sumangga temanten kekalia sekalian dipun dongaaken mugi-mugi anggenipun mulai bebrayan agung nggih menika bangun rumah tangga menika saged wilujeng wonten ing donya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Mugi-mugi monggo kita dongaaken kanthi maos suratul Fatihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para bapak, para ibu, kula wangsuli malih Bapak Sumardi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun anggenipun paring nggih menika palenggahan, pakurmatan lan pasogatan ugi daharan samangke mbok pilih kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya. Bapak Sumardi sak keluarga nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun lan saking kula pribadi mbok pilih anggen kawula matur mulai awal ngantos akhir menika kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi nggih makaten menggah wujudipun adicara panampi sampun dipun dataraken mugi-mugi menapa ingkang dipun aturaken kula ndadosaken suka bombongipun para kadang-kadang utawi kadang pisan len langkung-langkung mbok pilih mekaten. Datan mingkuh saliring kiwah anggrek gemeng kaya lintang bima sakti han waktu ing naga. Nalika samono kang dawuh Hanawung krida ngayahi gati kinarya suba manggala ya manggala suba. Wis kekalung puspita rinunce sigra madhakasti ning driya langan seta arasa kamboyo kang ridha raja sadana ratu sadali cengkera saking sasana rengga tumuju wonten ing sasana busana arsang raja wujudipun busana kanalendran santun busana kasatriyan. Dasar sembada pidaksa wimbuh ambek susila anuraga kang sarwa prasaja busanane prasaja bebudane katik saking solah diabadi lumampah enggak pralirine netra mapah ibadah ukeling asta sadaya ngidak wirama dasaripun senajan to katingal kikut dipun beksa
ah. Ah. Oh. Yuk, yuk. Oh, oh. Yuk, yuk. Lah, lah. Oh. Sumangga Raden keparengipun yen jenengi jengkar saking sasana ringga tumuju wonten ing sasana Panti Busana. Nyapa Mas mbok pateni terus keparengipun yen jenengi yang racut wujudipun busana kanarentran saten busana kasatriya Raden. Supa manggala yen kaya ngono kekarepe kang jenengi ayu sira dadi wadananing laku. Duga-duga digawa ngati-ati aja keri ya. Trigati. Regorek genggam Prabawa sang risak pinanganten sarimbetun medhak saking saksana. Sang Soba Manggala dasar pibdaksa sarwa sembada wibuhap Hanuraga kang sarwa prasaja prasaja busanane prasaja bebudene katitik saking solah bawaning obahing sarira liring netra keling asta tumapak ing padha ngidak wirana kaprajekna sang Soba Manggala lebda ing budaya. Sinten to priya jatnika ingkang kaparengan nyangkul jejiban cekitan sanes punika tawaranane Dimas Sugi ingkang mijil saking laladan wewengkon Ngawi dadi ningrat. Tindak irun kang Soba Manggala kadherekaken wanodya alit sakembar ingkang kembar busana kembar warna tinon saking Mandrawa. Pasuryane ngagelar pindha kencana binabar. Bebasan durung yidoyan ngenang durung tedas lamun to geget suruh parandene wis amamet prana kawibu sing seming waradaya. Kinarya dados patah sakendaran. Sawurnira ingkang minangka dados mandik ing kandha jatine kang rinengga. Nggih pinanganten sarimbit pun kadherekaken pangawitumut wonten ing madyaning sasana Panti Busana. Kang ngrasa ngracut wujudipun busana analintren santun busana kasatreng kadherekaken para kadang-kadang juru ladi monggo mbok pilih badhe ngaturaken pasugatan nggih. Anyasanti Jaya Jaya Wijayanti prapting ugiane kang pinuju. Monggo para kadang-kadang sinoman saking paguyuban sinoman napa niki? Bendere tak delok mau gak enek. Nggih. Dereng sukani jeneng. Nggih.
Wes pateni ya Mas. Sampeyan aja kaget kaset kuwi. Nggih. Kinarya nganti nggih nyarengi panjenenganipun para kadang-kadang tamu nggih dipun dahar konjuk nggih. Mas operator niku dipun selingi kaya mau lho Mas sing rada emat-emat langgap-langgan penak. Heeh, dadine nek dahar ben seger najan to aku urung gak apa-apa. Yen to sira isih tresno ati Iki umpama enak penyanyi sing kaya ngene iki ya. Jenenge pawaan kok. Dasare wonge ayu kok ya gede dhuwur. Nalika samono Sirat Madya pinanganten sareng kecampur kanirapaken ijil saking sampun panti busana punangaken wujudipun bujana kasatriyan Kawisara endah sulisti ngarana dermandu gendhes sangar arti basa harenggo nenggah yayah Banjaran Kusuma niki lho nyapa susumu mbok demeki apa ya Mirza Sopta Rekha goyang lagi deh. Tentrem. Itu bahasa mana tuh Mas? Tentrem. Tintrem. Oh, tintrem nggih Mas. Matur sembah nuwun. Niki kula sepindhah ngaturaken matur nuwun teng daleme Pak Dalemipun Bapak Sumardianto. Pak Mardi. Pak Mardi. Walah, Mardi kuwi ta? Mardi ndi ta? Kuwi lho alah kancaku dhewe lho Pak De. Iya ta? Iya, kuwi dhisik kancaku ngarit dhewe ning kono kuwi lho. Kok ngarang rumangsa? Tenan ya, Dik. Aku ki rene-rene iki diomongi karo Sopta. Nek iki nggone dulure dhewe nggone Pak Mardi ngono. Tegese dulure dhewe rak dulure nggone Sopta. Lah nggone Sopta aku melu dulure. Oh, melu dulure ta? Melu dulure lho jenenge Pak Mardi ki wonge apian. Aku teko ya langsung dikopeni mau. Dikopeni loman dasare ya. Loman dikopeni bar dikira kok goblok kok. Lho.
Piye? Dikei rokok goblok kuwi lho. Dikei rokok goblok kuwi. Sing bar 7.6 kuwi nek kudune 6. Oh iya. Nah, walah kowe iki kok ya bar kuwi iki aku karo Pak Mardi iki njaluk tulung. Jaluk tulung piye? Heeh, Pak Dik, kula badhe teng Wingking. Lah aku diterne karo Pak De Mardi. Diterne. Lah aku ora ngerti-ngerti nek Pak De Mardi nek wong wedok asu kaya aku ngene iki. Ayu. Apa wis ganti? Duh. Lah tenane ki asu. Pasuryanku ora kaya binatang tamu ngene iki ya asu to, Mas. Oh. Ning awakmu dhewe lho sing ngarani lho. Lah ya aku ki ngakoni, Pak De Mardi ki nginceng. Lah kok aku ngadeg ngene nek Iya. wong nguyuh jenenge wong wedok kan nek nguyuh ngadeg. Langsung mak wus ngono ya. Nek adate lak ya karo lungguh. Lah niki wong wedok luar biasa yo ngene iki. Luar biasa. Lah aku ditekoki wingke ngetokne apa ngono. Lah aku ngomong tadi. Heeh. Lah oli wingke. Kok rumangsaku ngetokne oli kok ngetapke sak nggen-nggen. Ora-orane iki nek beda motor ki ya ning bengkel. Lah aku ngetapu ning mburi. Lah bar kuwi iki beda nek karo dalange. Piye? Dalange biasane nek nguyuhe gawe huruf M. Loh, Wush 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 ngene mesti ya ora. wis sak karep. Lho, lah nek cucuke Lah aku mau wis ngomong ngetap oli ki ning mburi ya mak sus ngene. bentuke terus kaya apa ya? Lah wis kok dipikir dhewe. Lah bar metu kok kamar mandi ning Pak Mardi ki ditutke. Ditutke. Ditutke aku lewat dapure Pak Mardi mau, Pak. Heeh. Lewat dapure Pak Mardi. Pak Mardi sing kagungan dalem lho. Lah aku kaya ngomong lewat dapure Pak Mardi mubang. Dapur ngene Pak Mardi. Lah iya lewat dapure Pak De Mardi ki lho. Nek dapurmu kan mesti jene sekar kono. Lho dapurmu dhewe. Wong ki mbok yo Nek muni pawon ketoke piye desa ngono iki saiki jamane wis beda lho, Tak Pak. kandhani lho yo. Heeh, pripun? Ambak ming sak ngomong, ning ngeposke omongke ora pas ki yo tegese yo beda lho. Lah nek Tegese yo. tegese beda tapi artine niku beda, Pak. Heeh, artine Dapur niku tegese iso diartekne pawon. iso diartekne Aku pawon. mau kan lewat mburi iki jenenge ya dapure Pak Mardi niku pawon. Pawonane Pak Mardi ngono. Lah aku dapure Pak Mardi wong kutha kok aku kok. Ki yo ngeyel. Nah, aku tapi yo gumun, Dik. Piye? Lah ora ngono tibake ki ngantene pek nggo. Pek nggo. Pek nggo. Heeh, Pak. Iya mau tak aku wis ngendikan jare saka Parangtritis aku. Parangtritis Jogja. Heeh, di Jogja. Jogja Jawa Tengah kono. Ora Ngendi? Jawa Kilen kene. Dek. Oh berarti kara ingo-ingo buka cendela ketok. Ya alhamdulillah. Kira-kira ngono kuwi biyen roh lebu wetune gak ya? Ketoke aku yo ngerti lan dudut nggo namu mesti. Lah ula piye lah kok nek panen kok gen ketok-ketokan dhewe Pak Mardi ki jan luar biasa. Luar biasa. Sangat mewah. Mewah. Yo mepet sawah yo iya. Tamune yo kathah alhamdulillah. Senadan to mepet sawah nyatane disembadani. Disembadani. Heeh niki saking pundi Pak De? Mbok King Jogja. Madiun. Oh Jogja. Walah Mas halo. Jo, piye? Rambutmu saiki kok wis malah ireng ngono. Sajakmu kok kaya kenal lho. Lah kena sing rambut tayengen kan dhewean ya boloku. Kok sok edek rumangsaku. Kowe iki Wanuh gak kowe ngerti. ora kok. Iki dhewean boloku kilap lho Mas. Ngono to? Iya tenan aku teko Sekar kene iki tak nyohke. Heeh. Lah ngene iki Tak kira nek lenggananmu. langganan piye wong aku ki malah tak kei dhuwit ndek iki jek susuk 5.000. Kaya nganggo susuk barang. Nggih alhamdulillah niki tumut rasipun sing sampun kondang kaloka, sing Nggih. campur cetar membahana, sampun luar biasa niki dene sinten. Ki priase sapa Mas? Ibu Kahar, Bu Sopta. Bu Sopta. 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 Nggih. Ya, nek nggon aku sop iki ya sop matahari kae lho Mas. Sop kambing. Sop kambing, sop guling ngono Sop iki. buntut. Heeh, iki Sopta. Ya alhamdulillah tekan mriki niki dedawan kali son sikem sing penak tenan Mas. Nggih. Iki saking pundi? Bro. Saking Soneka. Oh Soneka. Heeh, iki keluhanmu apa to Mas? Tukang son ki sajane ngerti aku kok keluhane kaya kudu-kudu muntange ngono Mas. Nggih, niki wau Mas, kula saking Pripun? tebih. Nggih. Kula saking perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur saking kebun teh Jamus. Wau turun sini yo Mas. Ngasih keblasuk. Nah, wis ra apa-apa Mas. Niki nderek tetepangan. Nami kula Princess Ugi Nyahnyo. Sapa mau?
Princess Sugi Nyahnyoh Mas. Princess Sugi Nyahnyoh. Princess Sugi Nyahnyoh. Berarti mungkin nek pamane piantun-piantun mriki kurang trambul, aku yo gelem Mas. Kena. Wis tak siapi lho kotak amale ning kene. Tenang wae. Upama dikit trambel mendem ngono kena. Kena masalah iki wis masalah. ora resiko, tenang wae, alhamdulillah. Iki wong kok dikit trambel remangsaku. Nggih nyuwun sewu iki sing ning kene-kene ndlosor-ndlosor, Dik. Wis mampu urung mau, Dik. Urung. Sinoman kene iki urunge jare. Urung pindho, urung poping telu, Dik. Urung pindho, alhamdulillah. Niki nanjakne Demas karo Manggolo ya, Mas. Heeh. Bagus Ya ayu-ayu. Putri ayu. Heeh. Iki diinceng saka ngendi, Mas? Diinceng saka gone Sopta Syuting. Sopta dhewe. Iki Sopta dhewe kagungane dhewe. Iki Sopta iki sampean bakale sik dhewe ning neraka lho, Mas. Loh. Kok Lah wong iki ngincengi tukang ngincengi bojone wong kok. rumangsaku heeh ya. Tenan. Tukang syuting ki nek kok ngarane ambil kesempatan dalam kesempitan. Tetep nek sing ayu dhewe langsung di close up. Ditut. Lah coba sing ning mburi ke mbah-mbah ke apa di close up. Babar pisan tukang adang lah ora. Tukang adang malah ora. Belas. Piye lek tukang adang rambok syuting. Ora mbok inceng. Rambok inceng. Tukang son ke dinceng pisan ke. Keluane yo akeh. Ya son ya. Nah, niki aku njaluk dangdut ya, Mas. Sing ngopong lebur langit apa basa mata nek daerah kene iki nek sragenan kathah. Kula soalé kalek mluncat terus teko sragen, Mas. Senajan to sakanane Manggolo Dumas dijogetke ya. Tetep bayaran larang teko kene ra joget rugi. Joget rugi. Sangke jembiring gon lho, Mas. Heeh. Ya alhamdulillah dalang kondang iki nek dibedheke we budhek apa ora, Mas? Piye to? Kowe nek ditekoki Mas rene, heeh. Aku nek pengen tekok sampean ki kudune anu ya, Mas. Iki nek ning kene iki biasane sapi, wedhus kan enek. Aku kan ning kono gak enek ning gunung, Mas. Iya. Ning gunung biasane enek iki kul ngono kuwi, wortel. Nek ning kene iki nek jenenge telek sapi apa, Mas? Kletong sapi. Letong sapi. Telek pitik apa, Mas? Lentung. Lencung. Telek wedhus, Mas? Telek wedhus ya telek wedhus kletong. Telek wedhus apa, Mas? Apa? Wedhus apa? Serintil. Lah telek wedhus apa, Mas? Telek serintil. Oh, berarti utekmu berarti yo telek tok lho, Mas. Lho, lah mau jare ngendikane ngono. Lah aku kan gak ngerti dalang ki yo uteke yo utek telek tok lho, Mas. Kok utek telek? Lah jute yo ngerti jenenge lah. Lah sampean pitakone babakan telek lho. Lah yo saiki telek wedhus apa? Heeh lho, lah nek iki saiki utekku telek tok, lek lambemu ya telek tok malahan. Telek wedhus apa? Telek wedhus, telek serintil. Heeh, telek pitik, Lentung. telek sapi. Letong sapi. Lah yo jenenge utekmu telek tok isine, Mas. Oh, alah. Wis tak ngalah aku wae. Aja ngaleh sembadane iki nek nganteni pek nggo ngene iki kudune penak. Penak, heeh. Penak, Mas. Dasare wektune mesti dawa wong edak. Ora ngono, Mas. Saumpama aku ngantene wedok, kowe pilih pasuryanku apa milih bokongku, Mas? Ya nek umpamane ya. Umpamane kowe pilih apa? Umpamane kowe iki mantene wedok. Nganten wedok, kowe nganten. Sing pertama tak pasuryane. Pasuryane. Ya goblok kowe berarti yo an. Lho, kok iso goblok iki lho? Lah saiki nek tenan kowe pilih pasuryan apa bokong? Pasuryane lho. Pasuryan. Heeh. Nek diwalik pasuryan entuk apa, Mas? Bokonge. Entuk apa iki, Mas? Kuwi gelungane. Lah ya nek diwalik entuk gelungan. Nek bokong diwalik entuk apa, Mas? Mas. Gak wani aku. Lho, kudune nganten lanang ki sok ben nek ditekoki engko bengi. Mas didhawuhi kula nek panen engko bengi ya, Mas ya. Heeh. Kowe milih apa, Mas? Raiku apa milih bokongku? Aja milih rai lho, Mas. Engko isone tumo ngambungi lho. Lah yo tak omongi tenan iki rahasia. Nek milih bokong iso bati pindho ya. Bati pindho. Oh, diwolak-walik ya ora apa-apa. Diwalak-walik. Nah, nggih, Mas operator pun siap. Nah. Ayo Mas, tak tungkak ngono gak apa-apa, Mas. tak tungkak. Ya dikasih kalem-kalem apa jeduk-jeduk ya Ramon. Asik. Dumasnya joget tadi sih. Asik, ayo Nduk. Nah. Goyang lagi ya. Asik. Sambil jalan ya. Ayo Nduk. Kita goyang bareng-bareng lagi. Ya
goyang bersama Sopta. Kadung terlanjur tuwe tambah suwe. Asik. Tambah elek Mas. Sik. Sik. Iki cilik endi saya wedok kabeh sik yo. Santai ya. Kadung ati wis seneng. Ngomong Asik. mingkem rasane apa teh. Sik satu-satu yo. Awas roti panas adem. Sambil jalan dong. Desa Rekod Sambil jalan le Mas. Satria. Ayo sing glemek dok. Sik. Ayo le. Nela. Halo abang. Sik sik. Nah. Sembarang wes. Ayo Mas. Manut. Goyang lagi sik. Kepiye carane Rene sik le. Nah, urung bar kok. iso buayane Heeh. mau petuk buakane apa yo petake Nesu bocahe. Kira-kira ya nek ora wedi ya gila kok kaya ngono. Sik Mas. Nggih, kunjuk para tamu ngrantos doa langkung rupiah nggih. sambil jalan, Le. Gangsal menit mantun niki tasih enten dicara doa. Dicara doa. Ada Abang Miren. Sik Mas, hop Mas, hop. Hop sik Mas. Hop. Di syuting Piye, sik piye, Mas. piye? Kowe iki didandani ora malah bagus kok ya malah klawu to Mas. Rumangsa kok nek gubepuk karo sing duwe anak lho. Ora ngono sik, di syuting sik. Madhep rono di syuting ning Sopta. Mbak Sugi, Piye Mas? para kadang tamu pun aturi ngrantos doa. Santeni sak 5 menit ngas. Heeh. Kira kuwi nek umpamane jan cilaka mungsuh kaya Cilaka piye? susu mbok lewatku Lah wong susu mutah-mutah. Kawasaki yo ning kene iki. Rumangsaku. Susu kawasan Bali kok. Wondo apa wae, Mas. Ayo Mas, lanjut Mas. Sik. Rasane apa teh cangkem awak Wah, roti Jan. adem. Ayo Le. Goyang Sambil jalan yo Mas. Sik. Abang Sik Mas. Syukur kowe. Wong budimu kok ya. Sik. Hop Le. Hop. Rumangsaku Romangsamu ki apa aku kabotan dosa kok nyangga sethithik apa abotan men Mas. ya ora abot neh kok ya kaya ngono wae. Tujune ora murep kuwi mau. Ora murep piye iki meteng kudune kok. Lah iya. Jenengmu sapa Mas? Jenengmu sapa? Sakit Juniper. Slimer. Heeh, pilih mulih apa ngambung aku, Mas? Oh, balik. Heeh, nggih. Wis balik oh, Mas. Rumangsaku. Bati, Mas, kalau kali. wedok gregas. Nggih, Mas, salahku nggih mulih, Mas. Nah, ndang wis salino. Desa Rekod tinggi. Pak. Oke, selamat malam semuanya. Bareng Satria juga Dede. Kaya tukang rongsok. Kondene diadahi sak. Satu tembang spesial buat Hop. semuanya ya. Pun Mas, nggih, stop. Nggih, kalajengipun, kalajeng petawis kadang jujugipun gojekan sampun paripurna kunjuk kadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabbihi ajma'in. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Iya na'budu wa iya nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'il mursalin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma anta maqsudi wa ridaka madlum bi'atini maka badaka wa ma'rifataka. Barakallahu laka baraka alaka wa jama bainahuma bi khair. Barakallahu laka wa baraka alaka bainahuma bi khair. Barakallahu laka wa baraka alaka wa jama bainahuma bi khair. Allahumma ali bainahuma kama lata baina Adam wa Hawa wa kama labta baina Yusuf wa Zulaikha wa kama labta baina Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hadilatul kubra. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa bil jasad bil ilmi barakatan barzaqi wa tabatan bil maut wa rahmatan indal maut wa mabaratan ba'da mat. Allahumma bina lam syaqaratil maut wa najatan minan nari wa lafa'in dal gusab. Rabbana fir lana wal khwana sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilal ladzina rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas solihin. Rabbi hab li minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbana dhalamna anfusana lan taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar qina adzabannar. Allahumma fa'na al bala wal waba ala gharik. Allahumma fa'na al bala wal waba ala gharik. Allahumma fa'na al bala wal waba ala gharik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru du'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi monggo Ibu Panggergo Busono mantanipun dipun kirapaken wonten ngajeng saperlu jawata stok ingkang ngontepaken sadaya para tamu. Mapilih makaten anggen kula ngaturaken mungguh rerencaning adicara saking kula pribadi minangka sulih sedaya ingkang makarya. Pramila mbok bedhih wonten kirang saha langkungipun kula manungsa lumrah tartantu kathah kekirangan saha kalebeten pun saking samudayanipun kula nyuwun lumunturing para jala nidi pangasami. Papunten ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.